bakal rusak. Bakal mabut tatanan. Waktu dia lagi dicengel-cengel karena wis rusak kabeh. Mada. Atau kembelo sirah. Kunti. Atau nyulang mataku ya. Sanat yanto kowe rumong sok mawoso. Nanging aku rasut. Ayo. Kudu tadi pulang ini para buah. Wah, asyik. Saut sirahmu ini. Woi. Wah. Kas. Wah. Hus. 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 Pecah sirahmu. Mati. Wah. Ojo melayu era bayang. Ratu Kumawasa. Bekel mada. Gesak bekel ning gedhe sirahmu. Kowe wani jangkar karo ratu. Apa abami? Aja tupeh. Kowe ngedung-dungke jaya negara. Ya. Ing kene raku dibakal mbalekake paprintahan, bakal jejekake hukum, bakal gawe kawula ing Ngajapahit. Tentrem ayem ora kaya daya negara madon nginum sakarmu sakarmu anggonmu muni aja sira ado kendhung angilani dadak Yo Kunti. Ingsun satri taladeni. Soplak dodo andar pati. Ayo Wang Sulono. Rakyat Kunti. Wong rasa apa yo wani ngrebut wilatek ta sing lar
Anggeru kering curit ojo ngoyo waro manuto son prasto ayo putih. Uncat marang kayane betoyo pacurit lerem sawetara. Ratu Agung Kawil Wardani Mios Tawak, tawak.
Kang Mas Badara Dipati tumapel. Bekti ndika kula tampi dawah sami-sami Kang Mas. Nggih, Kanjeng Ratu. Waharya tada. Wonten timbalan ing Adayusin. Bali marang Siroyo, Bu. Ingsun daya-daya kepengin mangerteni bab saweganing adicara wisudan mapating wilatikta, Bu. Nuwun kepareng matur Kanjeng Ratu. Kepareng dalem nimbali bab tata saweganing wisudan. Sadaya abdi lan para paraga sampun sawega diri siaga ing gati. Ing panangkilan punika kalilana pun bapa matur sepisan malih ngaturaken gunging panuwun tanpa upami. Dene kula menika sampun sepuh bebasan Ernto Loyo ngadeg mboten jejeg menawi mboten dipun tinuwak teteken. Sampun wonten lilah dalem mukti palapa utawi luar saking wajiban norokaryo. Dene minangka gantos warangkaning noto sampun trep menawi panjenengan dalem anuding dumateng pun bekal dipa Sri Nugraha Jumeneng adi pepatih agung wonten ing wilatikta sinuwun. Iya, Waharya tada. Darma bektimu menyang wilatikta wis akeh. Kakang Mas Cakradara. Diajeng Ratu Raja Dewi. Dawuh dalem Kakang Mbok. Kadi pundi menawi pamanggih mandalem minangka tetuwangganing para Sabta Prabu lan ugi saka guru ing Majapahit Kakang Mas. Miturut atur para adipati wewengkon ing wilatikta Majapahit sampun sami mireng sawatawis menapa ingkang pun aturaken Arya Tadah bilih dipo inggih menika prayogi menawi winsuda dados mangalaning wilwatikta Nuswantara inggih menika minangka mahapati. Ngaten inggih Kang Mas. Piye diajeng pamungguhmu? Kejawi saking menika Kang Mbok Ratu. Iya. Sampun triwarsa tiba menika minangka warangka nata ing negari Rerean Majapahit tlatah Kediri ing Kediri. Bekal tiba menika sampun nentremaken kawontenan ingkang saking pangrabasing para begal kecu saking Gunung Kelut ingkang asring jarah rayah dateng para kawula dasih Kakang Mbok. Mangkono dia. Kajawi saking menika bekal tiba menika sampun sembodo paring kemakmuran dateng para among tani sebab asring paring sesulang bab tetanen ngaten lho Kang Mbok Ratu. Iya diajeng. Nuwun kalu saya Gusti Pangeran. Menapa kalian kuwung cuma? Senlilani wedeng. Sinuwun Prabu Kuwi. Ibarat reksa bekal dipati menika sampun mawaya manem lebet ing manahipun para kawula sak Majapahit. Sebab menapa kalau dalam tangsa kemutan kaprawirani pun poro berbodo bayangkan ingkang sembodo rumekso tahu jengani pun roko dalam Sri Rajasa dipati punasi poro kawulo lantra dalam kerta Rajasa milotre bekal dipati niko minong korong dan dados pepatih ping bumi milwati tak niko sini. Duh, Juwita Ratu Tribuana Tunggadewi. Nyun sewu. Kula pikantuk titipan nawala saking para Bathara Dipati reh-rehan ing wilatikta. Iki punika. Bre Pajang utawi Jawa Tengah.
Bre Paguhan ing Lamongan. Bre Matahun ing Bojonegoro. Bre Tuban, Jenggolo, Madura, Lombok dumugi wonten ing Bali. Aturipun mriku meh sami. Sageta. Maharatu misuda Kakang Bekel Dipa minangka rakyat Mapati. Iya Pranapati, tak tompo atur. Bekel Dipa. Dun, wonten dawuh pangandika Gusti Ratu. Kowe wis keprungu dhewe yen para sentana kabeh wis mucuk yen kang pantes lungguh dadi Nindyapatih ing Wilatikta kuwi jeneng sira. Nanging ingsun kepengin mangerteni sepiro jejeging tekadmu, Dipa? Apa saguh nampa jejiban aku iki? Lan maneh. Yen sira dadi Nindyapatih ing Wilatikta, apa? Apa kang bakal mbok aturake? Pisungsung apa kanggo bumi pertiwi iki, Dipa? Nuwun sewu, Duh Gusti Ratu. Menawi anggen kula matur mangsi lepat nyundhiyakung pangaksama. Tumrapipun Bekel Dipa. Lelabetan prasetya sumpah. Menika mboten saged kadulu mawi pangucap kemawan nanging menika kedah dipun buktekaken. Gusti Ratu. Mbok milih singgantika sampun uninga wiwit kula apangkat lurah minggahipun dateng Bekel lajeng pating toho ingkang sinuwun Gusti Ratu menika sampun pirsa piyambak. Kula namung kepingin nyawijikaken, kepingin manunggilaken ing antawisipun pulo-pulo menika dados nyawiji, dados kukupaning Nuswantara Gusti Ratu. Iya, iya Dipa. Apa kang dadi ancase Eyang Kertarajasa kowe numpen? Iki. Muga-muga lumantar tanganmu, tenagamu bisa kasembadan Dipa. Tuma pangestu ingkang badhe kula suwun ing manggenipun. Nanging tekadmu kudu jejeg. Aja nganti ana nayaka sentana kang ora setuju marang. Kula ingkang boten sarujuk Gusti. Maharatu lan Bathara Dipati tumapel. Gegayuhanipun Dipa menika nami Ngayawara. Dipa menika ibarat gegedhen empyak kurang cagak, tangih sagetipun kelampan. Nuswantara menika dumados saking mawarni-warni suku, bangsa, basa lan agami. Kados pundi sagetipun manunggal. Nuswantara kilen trahipun Maharaja Sailendra. Jawi Sumatera trahipun Maharaja Dapunta Sailendra rumpun bangsa Melayu. Nuswantara sisih wetan tiang gurun Seram trah bangsa Melanesia. Menapa malih bab agami? Agami menika ugi mawarni-warni. Majapahit Agung ngerasuk Siwa Budya. Jawi Tengah ngagungaken, Jawi Tengah ngagungaken Wisnu Dewa. Pesisir ngerasuk agama Islam kados pundi saketipun manunggal. Kowe ngimpi kowe, kowe ngimpi. Punten dalem sewu. Kowe ngimpi di Pak. Punten dalem sewu Gusti Ratu. Keparengo kula nyambet dateng parpatan menika. Monggo, monggo, Mbutan Tular.
Gusti Manggala Yudha. Atus budi. Mboten sisip pratelanipun Ki Bekel. Bab kerukunan gotong royong menika sampun dados patembayanipun tiyang ing Swantara ingkang gesak Swantara. Wiwit saking Samudra Pasai ngantos dumugi ing Papua. Mboten wonten ingkang sami tumindak cecengilan menapa malih nenacat maoni dateng kapitayanipun sanes. Sedaya tansah rukun gotong royong. Pramila kula nyerat pun sastunggaling wedha kanthi tetenger serat Sutasoma. Yang Buddha tanpa he Siwa Raja Dewa Rwane Kadatu Winuwus Wara Buddha Wiswa Bineki Rakwa Ring Apan Kenapan Pranusen Mangka Jinatwa Lawan Siwa Tatwa Tunggal Bineka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangerwa. Meniko. Buddha kalian Wisnu meniko sampun manunggal kanthi sebatan Dat ingkang Maha Suci. Lan malih sedaya kapitayan meniko sampun dipun rasuk piyambak-piyambak sampun dipun rasuk sowang-sowang. Ngantos tiyang ingkang mapan lan gesang wonten Swantara menika mung tansah manunggal tetunggalan prabeda nanging keberagaman menika ing dipun cepeng. Bapak Resi. Mangke rumiyin. Panjenengan menika satunggaling brahmana ingkang suci boten sisah nderek-nderek teklewereng peprintahan wonten Majapahit. Cekap panjenengan asung pujo sesanti murih rajane negari Majapahit. Bener. Maharatu. Leres ingkang dipunandharaken kakang rakembar menika. Kula nggadahi raos samar awit panguwaos dalem ingkang kasampiraken wonten pundhakipun dipa. Ing tembe badhe dipun ginakaken boten sak mestinipun nggih menika gendak sikra sawiyah bedah negari inges-inges bangsa liya. Bener. Dipa. Nun wonten dawuh Maharatu. Apa bener kaya mangkono sediamu? Nuwun sewu. Yektosipun saglukuting kulang kaling sarikma pinara sewu ceceking manah kula mboten kados ingkang dipun andharaken kembar lan sanes-sanesipun. Maharatu, paduka menika dados sesembaning tiyang sak negari Wilatikta ingkang tansah sinungga sungga sinunggi sunggi wonten ing Wilatikta Majapahit. Kula mboten nyarujuki menapa ingkang dipunaturaken rakembar nanging ancas kula saestu tuwuh saking prentuling manah kula. Kula menika kepengin badhe nyawijikaken pulo-pulo ingkang kalebet wewengkoning Asia sisih kidul wetan. Dadosa nyawiji kalian ing Nusantara mekaten ingkang kula aturaken lan supados para kawula sampun ngantos dipun jajah dening tiang-tiang manca negari saking Tionghoa saking sisih kilen saking ingkang dipun pandhegani kubilaikan Gusti Ratu lan
para nayaka ingkang sami seba wonten ing pasewakan menika. Sumangga kula aturi midhangetaken bendhe mangungkung menika. Apa karepmu kuwi? Maharatu sesembahan kula. Bendhe mangungkung suragumuruh hambata rubuh para padyabala menika saking sisih ler. Menika andhanipun kubilaikan badhe jajah dhateng ing Majapahit. Pramila sumangga sami ngrapetaken barisan supados mboten kados dene jati keterus panluyung. Ananging Gusti Ratu. Maharatu. Cukup Rakembar. Para sentana lan kawulaning ingsun ing Majapahit. Ingsun Tribuwana Tunggadewi Maharatu Majapahit. Hanetepake bekel dipa. Minangka nindya mantri Patih Hamangku Bumi kanthi jejuluk Nindya Mantri Rakyan Patih Gajah Mada. Ayu. Mukti Palapa. Om Swasti Awit Namastu. Om Swasti Awit Namastu. Om Swasti Awit Namastu. Kati kunang ring yang widi Ulun prasapa. Huus kalah Nusantara. Engson Hamukti Palapa. Huus kalah Haru Tanjungpura Bali Palembang. Engson Hamukti Palapa. Alamun us manunggal nyawiji ing Nusantara. Engson netya lerem Hamukti Wibawa. Hayu apa Debayu. Debayu. Yeah.